Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Makanya orang yang tidak akan susah hidupnya adalah orang yang paham. Kelawan apa? Kelawan pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabe wis diudunakan kabe. Sedurunge menu sanjaluk Gusti Allah wis ngupai. Sedurunge sampean ngangkat tangan donga, Gusti Allah wis ngupai. Begitu sampean ya Allah nyuwun diparingi rejeki, wis direjekini durung. Berarti ulu donga tak ulu ngupai. Ulu ngupai. Tapi kenapa aja Kang? Kita kudu donga maring Allah Subhanahu wa taala supaya kula lan panjenengan sami sadar. Maksudnya sadar, uang ngerasa dipaiku bakal maunin jaluk. Bener beli? Bakal maune orang jaluk ngerasa dipai beli? Maune orang jaluk. Ya, terus barane anak ngerasa dipai beli? Beli yang maune ora jaluk, tapi bakal maune jaluk. Begitu dipai ngerasa diupai. Umpama kula lan panjenengan sami bengi dedonga, ya Allah kula nyuwun diparingi rejeki, ya muga-mugia anak putu pada sehat. Begitu turu esok anak sing gedog. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa anu jiana bagian BLT? Ya contoh gini Pak. Iya. Berarti begitu oli bagian BLT lap kelingan karo donga. Akhirnya apa ngucape? Alhamdulillah ya Allah, dongane kita mau bengi diijaban ning Gusti. Dadi sing di alam-alam Gusti, sing dipuji-puji Gusti. Loh, kenapa? Karena weru dak kita ne mau ning jaluk. Dadi ne uang orang rasa dipaining Gusti Allah, kenang apa ora ilok jejaluk, bisane panene dadi kita ne beli meneng-meneng ning sawah ya. Ngimetan. Ya iya kaje buktine sing ora mang sawah-sawah mah dedeleng aja sawah suket nglundu. Bener? Lah iya bisane sawah dadi ki oriane antem je kita mah. Beli karya karsiman je oria je maneman. Iya? Lah iya. Jadi ketika kula lan panjenengan sami prangsane oliye dhewe, dadine panen iki bisa dadi karena kita ning oreane temenan, nilikane temenan. Akhire begitu panen ya ndeke kita. Akhire wayang ngetokna jakat alot. Oh, yo jakat ya Kang wong kene percaya. Kita mau wong kene percaya. Wah, ya jakat kan ya. Ya sing 100 bata 200 bata mah masih jakat ngono. Ya kadur setiti kok ya. Ya iya wilayah kene 100 bata teng-tengan paling oli seton lah. Ya rata-rata sangang kintal bolong kintal sangang kintal jakat 10%, sangang puluh kilo ya kecil wili-wil wah. Ya kecil wili-wil sangang bolong iki ya sing bojo semono iki kita mesin pikiran sing sawah atusan hektar kok wah iya sing wayahe panen oli 200 ton kok wayahe jakat ndarani beli 8 truk wayah ngelong 8 truk mayang kok dikit kok Gusti hari semene mah. Ya kenapa? Karena selama kian apa yang dia lakukan, apa yang dia peroleh, perangsane oliye dewek beli ngerasa ya. Tapi kan kita ini pegel bagian pegel gayo ditung maning berapa sih kontribusi menusa sampai tekan parikun ku dadi ya uliya kita uliya kita kabe leban tiung siran nandur kuin lemah lemahnya siapa lemahnya Gusti lamun nyebare pada waktu Agustus September dadi beli barine dadi beli kenang apa beli laka ba Banyu akhirnya grebyak mudun udan banyune siapa? Hai kuno. Ya. Wis banyune teka, sampean ngungkum pari, pada cukul ditebarakan sinyukulaken siapa? Hai Gusti Allah maning, bukan dicukiti dewek siji-siji parine. Beli akhirnya pari pada dawa-dawa sing dawakaken siapa
Oh Gusti Allah, boka diduduti siji-siji. Ya kan bergelis dawaka. Ya kuayang aile dikakin duduti kok raya. Lah iya, pragat dicabuti, iya kan? Tancap-tancap akan cap, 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 cap. Pada cukul, pada nganak, siapa sih macek? Ya, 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 baka pari kan nganak dikit nembe meteng. Baka wong kan beda, meteng dikit terus. Lah iya jelah, nembe nyadar dikaku ya. Lah iya, loh mah ya baka pari mah nganak dikit terus. Teng, baka wong meteng dikit terus. Loh, apa jakan sebabe yang dika mau beli niteni? Loh, iya, jadi apa jakan sebabe? Ya sebabe delengen nandure sakane ga. Kenapa pari nganak dikit nembe weteng? Karena sing ditandur bongkot. Kenapa wong meteng dikit terus nganak? Karena sing ditandur petit. Ya ya kaya kaya kun wa kun wa. Iya ya kaya kaya kun mah. Ya, ya tapi apa tetep kula lan panjenengan sami ngeling-eling dateng rahmate Gusti Allah. Sumantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.